Kon takok e mbok takok karo dalange rasa takok karo aku. Dalang dalang kondang profesional. Dalang kondang Pak Jakun dalang Cina. Lho kok dalang Cina? Sik to Pak rene sampean. Kulite kaya ngono lho kok. Lah biyen asline putih. Nunggu slep-slep e mbledos. Mangsamu kok iso. Wis ora sanggup guyu-guyu, Dik. Sajane guyumu ki ndak penak. Guyune nyenyek Pak Jakun iki. Mboten Pak Jakun, kula remen temen jenengan. Nggih. Sapa ta ora gelem melok Pak Jakun iki? Pak Jakun dalang kondang istimewa. Istimewa. Pengrawite ya hebat, campur sarine ya hebat. Apik-apik kabeh. Wah, wah apa meneh nek sing ngasta panjenengane Pak Jakun penonton sakmene kae. Iki awit karena karisma beliau sebagai seorang dalang. Karena karisma beliau sebagai seorang dalang mulane penontonnya akeh, Dik. Duh. Kowe marai orang duwe karisma. Loh, aku sogun. Aku seneng sogun. Mateng goblok ngono lho. Ya, kok ora nyandak to Mas Joko? Ora nyandak karisma. Dudu montor goblok. Lah apa aku? Karismae tegese masih aura. Aura perbowo sebagai seorang dalang. Pak Jakun alias Ki Jakun Sumorokoto lho. Iya iya. Wajok, wajok biayaan. Iki jenenge Pak Jakun Alek. Yo iki jenenge ngawur mangsaku. Aura, Dik. Wong anger duwe aura mesti lho. Apa jenenge jeneng kalungan usus apa iya Pak? Pak Jakun wi jaman lahir aku tau diceritani karo ibuke Pak Jakun. Pak Jakun ki nalika cilikane lahir ki kalungan usus. Oh. Mulane nganggo apa-apa mesti sarwa pantes karo jejer karo sapa. Aurane ya pantes. Genahno Mas Do, genahno. Nganggo blangkon, nganggo kejawen, nganggo jarik ya ketok pantes sebab apa, Dik? Kalungan usus, Pak. Tenan Dik Brecil, aku roh Dik iki Pak Jakun pas sholat Jumat gawe sarung, gawe baju koko, nganggo kopiah ireng, tak sawang yo ketok pantes sebab apa Dik Brecil? Kalungan usus, Pak. Wingine pas rapat nang kecamatan, lungguh jejer karo Pak Camat yo persis kaya Pak Camat sebab apa Dik Brecil? Kalungan usus, Pak. Ya wis ngono kuwi lah. Lungguh jejer karo Pak Bupati persis kaya sapa Dik? Pak Bupati. Sebab kalungan usus. Lungguh jejer karo wong gendeng persis kaya sapa Dik? Ya kaya wong gen. Sebab kalungan usus. Rumangsa aku kok tekane kok terus teko kono nyeblokne kok sak nemene. Lah sampean apa ora rumangsa? Mas Yudha. Dawuh. Sampean upama mati no pilih mati besok apa saiki? Karuan saiki. Tak tantang pisan. Pertanyaane ngedeni, Dik. Ngedeni. Mati lho. Pilih mati besok apa pilih mati saiki? Ya besok. Lah terus yang besok sapa sing gotong? Nah, ape budal dhewe adus dhewe kowe. Nggih. Bosok kowe. Lah nek kowe milih apa? Ben-ben ae. Aja besok aja saiki. Rumahmu. Lah sakniki nuwun sewu lho Pak Jakun. Nggih. Wong niku wong mati niku sakniki sok kala mangsane nek ndongakne niki kleru. Klerune piye? Lah wong mati-mati mesti dongane muga-muga padang dalane jembaro kubure. Niku salah. Lah kok salah? Kocok ya kowe iki jane. Kowe nek wong mati ndongamu piye? Ya padang dalane jembaro kubure. Salah mulai saiki gentenen, gentenen mulai saiki. Lah piye? Aja padang dalane jembar kubure. Peteng dalane ciut kubure. Wah bongko kowe sisi. Lho masalahe Dik Brecil. Wong iki nek mati, jarak telung langkah sing layat ngaleh. Wingku wong diparani karo malaikat. Diparani malaikat genah. Lah nek jembar kubure kan godore menak. Jeleng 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 jeleng. Lah nek ciut kubure kan arep godo angel. Oh iya ya. Enak to mailer. Oh, lha aku ora ngono. Lah carane? Aku gampang-gampangan ae. Ben aman ra ditakoki malaikat gampang. Kanggo? Lho, iya gawe apa ki jenenge mori ta? Heh. Morine digawe sing lawas. Dadi wong mati ora gawe mori anyar? Aja. Gawe mori lawas rodok suwek-suwek ngono. Lah soale? Iya, malaikat teko. Ditoko, wah, iki wis lawas tau tak takoki. Ora ditakoki ya wong selamat malan. Ngono, Pak. Malaikat iki mbok apusi. Lah timbangane diapusi malaikat karo ukuran kok ya enek. Wiruh malaikat ya ditulis lho, Dik. Apa, Pak? Kocluk ngono. Ngono. Wah, awakmu apa enek malaikat kok kok karo ukuranmu bedhe-bedhean ra masuk akal kok. Lah iki gak bedhean, Pak. Sebabe apa wong mati kok mesti didusi, Dik? Lho, ya sebab kuwi ancane ya ngono ben bersih, ben suci. Ora iso, ora iso. Iya, Pak. Salah, salah. Lah sebabe apa mayit kok mesti didusi, Pak? Sebab ra iso adus dhewe. Wow, gitu. Iya toh kok. Berarti sebabnya apa? Malaikat kok
terus dibuntel karo mori, Pak. Sebabnya ben suci. Yeah. Mori rupane putih-putih lambang dari kesucian. Lah sebab apa mayat kok dibuntel mori? Engko lak dibuntel kresek Indomaret sumuk, Pak, kuwi nggo mayat ki. Mas Yudo, Mas Percil, Pak. Sebabe apa nggo sawurke kok dhuwit receh, ora dhuwit atusan. Sebabe ancane nggih ngoten niku jan kerincing-kerincing. Sedekah, lillahi ta'ala kagem para petaksiyah kagem dhuwit receh ben ilang sukertane, ben ilang dosane. Kleru. Lah sebabe apa Pak kok nganggo dhuwit receh? Niku kleru lek kok sampean jawab ngoten niku. Lah kok kleru? Mengke lek dhuwit atusan jenengan sing mikul sing mati, roh duit atusan disebar sampean mencolot jisin sampean colne lah terus mengke dos pundi. Oh iya, jisine nyeblok, nyeblok. Sampean rebutan duit 100. Ulah, Pak. Iya ya. Lah wong mati karo wong urip ben nandi? Ya penak urip apa, Pak? Ah, menak mati. Lah kok iso? Kowe ning restoran, mangan jajan, telap, jelalah kowe ra duwe dhuwit, kowe arek mbayar bingung, digepuki kowe karo restoran. Iya. Lah nek mati, mangan ning restoran, tem, wayah arek mbayar mati. Ora mungkin ditagih. Sedah iki lomongan goblok iki ya iki. Lah wong mati iso mbadok iki lho, mbadok dengkulmu iki. Pisanan urip sik dhewe arek kon mbayar terus mati. Aku berarti sesok mari ngene bareng badok ya mati gelem kowe. Lho menak kan gak mbayar. Terus numpak motor, kowe numpak motor. Kowe numpak motor pamane karo pacarmu. Weng kowe gak nggowo helm. Jelas semprit polisi. Trit. Mas Percil bawa surat-surat. Oh tidak bawa. Kamu kena tilang. Paling tidak 100.000 kowe. 100.000. Lah nek mayit, apa tumon kowe bandoso dicegat karo polisi? Berarti beri tolong mayitnya turun dulu surat-suratnya apa tahu tapi ya rapenak apa lah jadi kaya ngono lah kok bisa lah manten anyar ngapa? Manten anyar pas suka uang akhirnya candak-candak basan melebu terus mati orang itu tandang malahan gue uang loro orang itu nyelok tonggolnya tadi lah kuculok ya gue di rumah saya iki lho orang usah ngomong neko ngapa? Awet dewi ini melok ke ini lah iya awet dewi ini apa sih memegang kendali ini lho Pak Jakun, ini gak sampean rungokne omongane Percil sing arep ninggal weling niku. Jangkrik. Apa masih weling pesen-pesen apa lho Dik Mas. Niki hajate ruwatan Mas. Ruwatan ben ora ruwet adoh saka bilahi cedhak ing kamulyan kahabagyan lan katentreman adoh saka Sukerto lan Memolo. Nah, niku eling-eling Pak Suratman niku ngugemi yen to panjenengan niku gesang wonten bumi Jawa nggih. Jadi panjenengan niku tansah ngeluluri marang budaya Jawa wujud rumatan minangka tandha sih tarima kasih panjenengane dateng ngersanipun dhateng Ingkang Maha Kawasa. Lah, dalu menika sampun luar Pak Do marilah. Nuwun agunging panuwun matur nuwun marang Gusti Kang Maha Kawasa. Awit apa wae sing diparingke karo panjenengane Bapak Suratman Sarimbit Ibu wis ditampa arupa kenikmatan kabahagiaan lan apa wae sing ditampa Dik. Munjuke rasa syukur dilantarke lewat pakliran wayang kulit dalile wis enek Dik. Apa Pak? La in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil lasadid. Terus sok sapa sing gelem gedhekke rasa syukur bakal ditambah nikmate, sok sapa sing kufur ora gelem syukur marang nikmate Gusti bakal nampa adab sing pedih kuwi Dik kuwi wis genah bos syukur niku atus ngoten niku penting niku sedantianipun dasare kula niki anu kok Mas marem sanget yen to mireng pekabaran Mas Percil niku jan saestu minangka dagelan pelawak ning panjenengane jan sengkut saestu Percil sonten campur sari gumun setahun wayang. Jembleng serendeng sonten wau campur sari dalu niki wayangan sesok-esok niku lho tesik ngebang boto terus si jam rolas ngeritne sapi ya Dik ya terus si jam si jawan apa Dik weke mateni moro tuamu nesu weke diunggul ini sama si nesu ya apa nen duur terus main-main ngisor terus ngebong botol itu kocok ya gue gijali lah jenengi usaha wong usaha ini penting mbak bila niki ngambil sinden apa bareng gue ya ini anu Mas saat dari pun gandeng menikah hajati pun syukuran saat dari pun monggo diatur ke wujudnya pepeling langkung lah cocok pepeling apa sebabnya kok di lagoke pepeling menungsa ben eling. Nggih. Koe ngaren. Menungsa ben eling. Eling. Monggo Ibu Warangguna klaturi jumeneng ingkang pundi kemawon. Sedaya
Kudunge digawe. Kudunge digawe. Ibu-ibu muslimat tok, Dik. Ana ibu muslimat kene fatayat. Lek cukup kabeh ora ra cukup kan nek rasake putih lah. Ora ora cukup kabeh, ora gak cukup nyuwek iki. Mengko cah mripate ora usah digawe.